Laksi, ya bos. Komen ya wani, ya bos. Dolali apa? Sukrek, ya bos. A blinding flash of white light lit up the sky over Gaza tonight. Bosan ini. Tapi yuk pindah ayo. Ayo, TNPI bagus sih. Gal kan langsung ya. They came with their tanks and their planes, with ravaging fiery flames, and nothing remains, just a voice rising up in the smoky haze. We will not go down. Aduh, kudu oleh cewek dia bos. Tetep kudu oleh. Mangan saya yuk. Ayo. Enak cewek kan lho, Dik. Nek cewek loro matok ora ya? Ayo lho. Ayo lho. Berangkat. Berangkat ya. Ya aku terus nguyuh tak nguyuh sik ya. Lah aku nanti. Men tenono, mbuh karepmu. Piu, ayo ke sini lo. Delok. Mana? Di to iki. Iki lo pacaran mesra banget nang kene iki. Ya, ayo besok ya. Betulnya aku ning kono yuk. Yuk. HP ku ning ndi ya? Ning ndi? Gak ada ih. Yo golek sing anu. Yo. HP ku ya. Oh ya. Iki HP ku. HP ku ya. Iki HP ku gak percaya. HP ku ya. Nek gak percaya dan jajal bukaan saat ini kena ora. Gak iso ing. Kok ada nih ngeyel ra HP-mu kok. Oh lah. HP ku ning ndi? Kok aku makmu ya. Bojo ki kepake rong-rong wis ndek wedan loro. Iki pura HP-ne kepet. Delikne ah. Lah HP ku ning ndi? Golek isik ya. Yo. Dik. Karo HP-ne ngene iki, Cuk. HP-ne sapa? HP-ne cah iki lho. Iki lho. Lah aku koyo ngerti ya. Lah HP ku ning ndi? Gak ngerti, Mbak. Yo wis ditelepon sik ae. Sik, meneng sik. Sarane ning kene. Jancok bukan iki. HP-ne ning kene to. Tak kira HP-mu. Sorry ya, Mbak. Lah HP ku ndi? Saya tak coba nah. Ih. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih buat Mbak Bila dan temannya itu. Mbak Dinda. Like, comment, subscribe. Saya nggak bensin. Guys. Oh ya cuma ada nih. Ada kilo Kak ini. Gak iso. iya. Terus disaut ya Oh, iya. ben ketok lah nyaut. Ora HP-ne dapet. Jeliknya. Oke, siap gerak gimana?
Jadi po HP ya, The beat drops out.